ανθρώπου. Δεν επαγαστούτη, ακόβελες τσάγια σαντή, σου μαύρα σαν το κομμάτι. Kendaraan korban sudah nyawis buka orang kerpo penatar. Ayo kodok konco turang gane buat tetuya. Ayo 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 konco. Lo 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 lo. Ayo ayo konco ayo konco konco kumpul kumpul kumpul. Monitor tambah itu. Monitor. FG audio. Kau mesti kau kebak watering pasir manekuk poro majurit aku gilis ikan sabi cakak lampai ngagam busono ngetes kebak busana dikenal intruk. Jurit ngapa ayo siap siaga potong aku ke congo ngulungaken karena di wingi stang kedawu-dawu kakek pacuci cah
Adikku padang ya gue jepjo kalau cacang gue seger gak rasan kabar mule gue kalau nonton kakek mas mulut hati ke syukur ngeneng penggalipun kakek gue kabeh podong estreni sabtanding kakek sinun demati kupro tinungal gani cak ngante orang-orang singgunangi papan palguanmu. Wah dino kalenggane karawan kadang-kadang ku anom yo kadang ku taruno danu ojo badal sabto ini tinimbalan ratu ning Muryangsa danu maju oleh danu bajigur tenan bocah iki blonjo wah sing gedhe blonjo jurang dino iki perdana cok mula kabeh Muryangsa ayo dituduhke kaya ngapa slakri daning Muryangsa ne aku wilis aja nganti ngeleng semake pepunden ning papan kene Pak Kestaken dawuh kae pandemenku teko kae biasa nukokne krati dek ndora ya bojone kakek wingi ayo nu ayo kono-kono penakne wah kupro aku wilis maju aku terapi sidik rapopo kan uyo kaya ngono gajian tenan si oper kendang tak buru iki kena kubrong ini luput plek gue rakanto plek rakanto hei iki lo kubro co yang kelenu loh yo do de a wayas loh waya yo to slong ati-ati yo kang loh wayu para bajurit ini nyapo tau salah posisi aja kayak ngono asam urat kolesterolnya tinggi oh ayo coba penat di dino iki di ayo ayo penat di kan sama aku protein cinta damai orang nakal wejaja tobat nasuha
Bergoyang bersama kuproti. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Rata-rata sing kejuluk pak-pak iki wis ora iso. Kelamak sikile. Panjange kaya rina. Kaya rina Pak Cito. Kene ta critani kanggo sepo mengkosore. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Hadadama fil milahi sholata.
Wayo plek men ape plek. Cuh. Ayo koncor cewe. Wah. Ae ae. Yo yo. Wayo cok tu thodok apra wirakwa ne papat pake. Ya ya. Wah. Wah. Oh. Loh. Loh. Loh ya. Loh tong we. Betan bakti ya tenan. Sinjung akhirat nyawaku on. Loh. Kok mbok cubit iki lho kaget. Tadi kerocokan kuyonan yowi tadi tangisan wicah. Weh, wayo iritun kabeh perwadyo palamu. Waling papan ini aku rapakel ngalih, rapakel gelandang jarang. Shhh. Wah.
mayo kang dina kaleng-kaleng iki padha nyawijake jaya kawijayan jaya kasantikan mungging kabeh padha rahayu slamet nyuwun marang karsane Gusti kang kaya dhewe kok pangkatono karo sumulya datya dinalarase kul Gusti kang maha agung para kadhek taruna kang padha nyuwun Mamita sih kawalasan karugrahan Gusti Mugi-mugi kewala Anggenipun Agung Wilis Sumambra Pengku Prosakti Tansa Cici Matuwono Joyo Dijayanti rame tenan swasana Jawa padhe para prajurit padha ngrangsing kawibawane kubro dina iki padha wis cu oh mentok iki padha lho padha lho iki ora krasa ora ngrisi Kondelono aku papa orang wanyongko aban panas sehingga songko di bayo maju wongi kepala mati me husto Wayo, kowe sumbar kaya ngopo mau aku ngruwane wae wong lanang-lanang dhewe ae. Ayo jengkaro mati dening aku kowe. Aduh, wandi tenan kowe karo aku. Ayo lek kabeh kene bae ape podo maju. Yo ye. Ae ae. Ae. Yo. Sa. Banter to kurang banter kubro kubro ya ditone Yo ae lo ayo lompat ning atimu wene ele song-song kowe ngawe-ngawe leparat kowe iblis lan bocah-bocah ayo aja gondeli aku tak cokot sikile Oh, no. No.
Cakepan ku cepoten, aku ben rasa koyo ngopo kekuatane bocah, bocah gangkrolan iki. Wah. Ayo, aja mek ijen, maduro kabeh kruputen koyo wong jara. Hei. Ya. Wah, gae. Weh, kandel ora weduh. Wis tenan iki pacar tenan iki. Mama cantiknya si Durjo. Aduh. Aja kaya ngono kuwi. Setan kok senengane mama beruang. Ayo, sapa wani ayo kene. Majo iki lungguh, Bro. Gembonge banyu wangi ya iki. Sabuk kadang limang dewa ya aku. Wah, tepuk tangan kanggo Bapak Ali, ayo tepuk tangan sirame. Iki lo juragane bose dina iki, Cok. Nah, wae joget sik Bali, joget sik. Joget. Ya, ayo. Ayo Danu. As, buat joget. Iki bakok sing roso. Awas ora krese. Aduh tenan. Lah, aku iki biyen roso saiki wis umur. Wah, tepuk tangan sirame. Kaya kurang banter. Ora apa. Wis to iki lho kubrok kadel kulite. Wayu bocah gendut. Maju kene dadak. Wes jan ora kresek aku iki yo ayah. Yo tangan wono yo. Dodo yo. Pocah aku. Aduh pecah ora kowe sirap to lho ya. Aduh. Putus we. Wah. Setan alas kowe adik-adikku. Mbok ajar adik-adikku mbok antepi wedok yo. Iki rambut ora kena-kena. Woi iki. Ujariku sakti ini baik blokan. Sopo sasu itu. Ijan. Ayo, ini lo aku ini.
Cita bocah wong berjeru iki ayo wae iki lho wong edan isih dilepok kocok tenan aja ora iso mlayu banter iki lara ayo ayo cita iki maju Majuai tiap tahun. Tepuk tangan sing rame jo. Iki lho mamanya PKK cantik ya si Torjo. Sing banter de, sing banter de. Awas. Aduh, ye. Wati kowe ora lega aku ana kene. Wocan dulu yo. Tangane Cito tarik, tangane Cito tarik. Ayo ditarik lho. Bocor gede tenang aja. Wis golekne gobal. Niki cepo ora kowe cek. Wani karo tamplean duwe parat. Ayo ngeceo kowe potel trijimu. La kae. Yo pesane lek kaya ngono kowe bocah yatim. Wah. Ayo. Sorry.
Penak nu ngawasan kene iki penak nu. Coba nu iki gawe nang lawasan to nu. Baru wis papan cepat. Ayo, iki lo aku bakal gawe huru hara papan. Saya juga biar tarikku pro tim bersama Gumpilis.